Pun ngantuk? Kok mboten semangat sih? Pun ngantuk napa dereng? Lho, sing ene sing wis ana sing durung. Lah nek wis ngantuk ya ayo mulih turu. Wis dibayari karo Pak Suwanto. Kenak jarene. Ya Allah, ya Allah. Lawake metu sore jare. Samira cak ayo. Bengi kale undangan nok mbem-mbem daleme Bapak Suwanto. Bare Ibu Jamila. Iki hajate lak mantu kang putra. Ayo didongakno oleh barokah. Amin. Mergo sing dijaluk selamat panjang umur rino lan wongi. Asik. Yo. Wedhus sing gawe gudung abang budal gak adus jane cek terang jane kok alon-alon e gasak susu suwawiyo pina so kecoh monggo mirengaken kidungan sampai ketun ketemu bu.
kelawan bengi timriyah mriyano muga-muga nek duwe gawe oleh barokah sing kuwasa nek garwane Ibu Jamila rumah tanggane tak dilok yo wis keto pernah mantu kang putra yo keto pria muga-muga nek duwe gawe oleh tonggo teparo sana pamili di kumpulno disuni doa restu lampan dongo supaya nek duwe ajat bengi kisah teruse gak ono alangan opo-opo kemantene kakung kemantene putri adik Siti Rosita wong tresnane dolor setengah mati muga-muga nyusun rumah tangga sakinah mawaddah warohmah amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irobbil alamin dene napa bengi niki kula cak warta pribadi gak luput ngucapno syukur alhamdulillah merga napa diparingi rejeki kali Ibu Jamila mulane kula syukur alhamdulillah Lila, luwe-luwe Ibu Jamilah karo binipun Bapak Suwanto bengiki mantu Kang Putra Beriang Mriyano awan orkesan tayupan campur sarian mari campur sarian tayupan maneh rasa syukure tambah luar biasa jarene dawuhe para yai lan para ustad sapa menungsa sing gelem syukur ditambahi rejekine sopo sing gak gelem syukur dikurangi rejekine. Ya wis muga-muga penyelipun Bapak Suwanto beserta Ibu Jamila bengi iki mantu Kang Putra Mas Supri pikantuk Mbak Siti muga-muga dadi kaken lan ninen-ninen menuju rumah tangga sakinah mawaddah warohmah. Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Nek wis ndongakno mempelai berdua karek ndongakno Ibu Jamilah beserta Bapak Suwanto muga-muga mari mantu Kang Putra mari duwe gawe diparingi panjang umur tambah akeh rejekine ado bila ini Allahumma amin amin ya robbal alamin. Ndekno lek cak gepeng nang tak tokne mergo mari iku nang tayupan maneh ayo adek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi mring saiki thank you.
joget apa iki? Joget mbok jo isini sino aku apa kok? Joget mbok sing penak ngono apa kok sepeng, peng kok niku kok iso. Wong ditekakno karo Bapak Suwanto kok iso joget gak penak blas ngono. Halo, testing. Dites. Halo, testing. Halo. Saya gini. Cek, cek, cek. Halo, testing. Halo, testing. Halo, cek, cek, cek. Ganti kanan. Halo. Halo, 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 halo. Ganti kanan. Nih, gini. Ya, gini. Ayo, nanti udal tak. Dan, lem yu. Ayo, nanti udal. Nyok. Baruna. Kula sing ngengken niki lho ibu-ibu niku lho. Sing duwe jare Baruna. Baruna, baru hidup tur pernah. Joget sing penak lho lho. Ambek mandrek panjake sik dahar. Lho la iya. Joget iki sing penak. Aku ijane tak penak-penakno. Mergo maine nok desa mendem. Apa? Tak penak-penak no jogetku mergo iki maine no desa mendem. Salah. Salah. Salah wong aku kecilik wis sapa kene kok. Lha tapi nyatane salah. Iki desa mendem. Kok iso mendem kok niku? Desa mbembem. Lho, eh? Mbembem. Lho lha ya lha dhewe omong apa? Mendem. Oh, dhek barang. Alah modelmu. Etayo. Acak kepeng mripate mendolo sakalo. Sampean kaya grenduwo. Bojone dalbo. Aku kaya sapa? Grenduwo. Bojone dalbo. Nek aku kaya grenduwo dalbone sapa? Awak dhewe. Berarti wong loro padha gendruwo. Dadi iki maine nang desa Mbembem. Nang Mbembem. Dalane merodok munggah. Penak to, Mas. Numpak-numpak sepeda motor, numpak ringking, renteng-renteng. Renteng-renteng. Be ing kesetrum brenggosmu lho kon. Alon to dhisik. Sungguh kok to. Iki lagune Mas Sodik. Lah tanggapan rene padha numpak kendaraane dhewe-dhewe tapi ora RE King. Oke. Kok lagune Mas Sodik. Berarti nek RE King dudu ya numpak 69 mati. Lah kok 69? Bengi iki sing duwe gawe dulur dhewe wis kena mati karo pimpinane Pamuji Laras. Heeh, Pak Munakir sing duwe gawe pinipun Bapak Suwanto. Alon to dhisik. Aja ngelih jenenge wong ta. Iki ngetokno duit jutaan. Lah sing gak ro sapa? Puluhan juta. Kok mbok laleh sing digawe sapa? Pak Suwanto. Salah. Sing duwe gawe bengi iki Pak Salim. Iki kok ngelih jenenge sing nanggap kowe engko nek disudo bayaranmu. Lah sing digawe iki Pak Suwanto. Alon to dhisik. Sing wedok Ibu Jamila sing putri. Sing putri Bu Jamila bener. Iya. Tapi dudu bojone Pak Suwanto. Bu Jamila kuwi kemule Pak Salim. Kepeng. Apa kok to? Iki lho undangane iki lho Peng lho. Aku lho takok sino maneh Mang lho iki lho lho. Ya ta Kak. Sing kagungan kersa Bapak Suwanto beserta Ibu Jamila, kemantene kakung Mas Supriyadi. Mas Supri. Nah, pikantuk Mbak Siti Rosita. Mbak Rosita kuwi bojone Mas Supri. Lah iya. Lah nek Bu Jamila kuwi bojone Gus Salim. Lah kok koke bojone Pak Suwanto? Berarti bojone Bu Jamila ki loro. Mok sitok. Pak iya Pak Suwanto. Alon to dhisik. Pak Salim. Sik to Beng, kok aku ora genablas. Tapi tulisane iki lho Pak Suwanto, ora golem Salim. Aja ngatekno tulisan wong aku mlebu jarene mengyuyang mlebu lah aku nang kono menggo kliru jimusmu ya tulisan.
asline sing duwe ajat iki Pak Salim. Lho, lah Pak Suwanto iku sapa bojone ya, Wan? Paling gak sinoman kuwi. Kok nang Pak Suwanto nang gendakane yo Jamilah konangan. Paling gak konangan kuwi. Nek konangan Go Salim piye kuwi? Lho le yo. Gak sik jane sing bener iki Pak Salim apa Pak Suwanto? Ya mbut tak kok ngomong kene sing jeneng. Nyuwun sewu Bu Jamilah sampean munggah mriki diluk ngawon Bu Jamilah. Aja aja. Sing Bu Jamilah ae dinaikno rene. Mboten usah Bu Jamilah. Paham awak dhewe timbang kere-keran barek aku kon. Enggak wis gak sah timbang kok jaluki tambah. Tambah apa? Tambah omongan gak enak. Bengi iki sing dhewe gawe berarti Pak Salim. Pak Salim. Salim Salim karo Bapak Suwanto. Lho loro lho kae. Pak Suwanto. Lah mosok Pak Suwanto karan anak monggo. Kaya aku ngene iki cah gepeng anakku Yayang karan anak Pak Yayang. Berarti Gok Lim Salim iku jeneng asline. Terus sing Pak Suwanto iku utawa Pak Supri iku berarti anake karan anak. Duwe putra jenenge Suwanto. Suwanto sing barep Bin Salim. Bin Salim. Mergo bapake Salim. Salim. Bapakmu Joko. Joko. Warto Bin Joko. Ane aku gepeng bapakku Atang. Kowe ya bapakmu lak Atang. Atang. Gepeng Bin Natang. Terima kasih atas pembina tangamu. Lah ya lak bener sih to. Anu sepeng. Berarti iki Pak Salim karan anak Pak Suwanto. Iki mantu Mas Supri sing mari lunga jauh nggawa dhuwit sak rong glangsing. Rong glangsing. Mas Supri ngesakno. Kate rabi e golek bondo dhewe nang gone luar negeri. Alon to dhisik. Kok alon to dhisik ngesakno duwike kok to. Duwik atusan kok diadahi glangsing. Lah kate dilebokno bank, kate dilebokno rekening gak amot. Oh dikek glangsing saking akeh. Saking akeh. Barokallah. Amin. Mergo nyambi gawe ado mendapatkan rezeki yang malimpah. Kate iki sing disoting iki ya, sing disoting ya ta Kak. Iya. Sing dirabi, sing iki yo gadis yang paling cantik pilihane Mas Supriyadi. Mbak Rosita. Iya, Mbak Siti. Alhamdulillah, Rosita. Berarti wis jodoh. Jodoh. Sembarang nek wis jodoh ibarat pasti awan orkesan. Awan nang orkesan. Terus dilanjut tayub. Tayub terus bengi iki campur sari. Campur sari. Iki kok tayub maneh. Pramugarine Mas Tolib. Mas Tolib kanca dewi. Kanca dewi. Ayo nyanyi. Oke. Kaya orkese awan mang. Ngesakno sing nayub ya dibagi. Iya, dibagi. Kripik gedang godhog ketela regane 725. Lah kok 75? Dan goreng 725. Kripik gedang godhog ketela mergo tayupe jange diterusno. Oke, okay. Ayo nyanyi. Nyanyi bare aku maju. Iki mang tak rungokno penyanyine kok gorong enek sing nyanyi lagu iki. Lagumu, lagu sing anyar iki lagi ngetren-ngetrene saiki. Sing judule Nget-ngetan. Nah. Apa? Nget-ngetan. Bapak Ibu masyarakat Bembem. Mas Salim ingkang kagungan ajat, inilah Cak Warto akan menyanyikan lagu Mambu. Lho kok mambu sih, Pak? Lah jare ngetan. Heh, ngetan. Lah iya kok to anane diinget mergo wis mambu. Lah kok iso mambu sih, Pak? Ya iya wong diinget. Contone ayo. Jangan tewel, jangan pingi sore. Mambu. Mambu. Ndang diinget. Kenek dipangan, kenek di sarapan, termasuk pengiritan. Umpama jangan terong, jangan terong mambu. Mambu. Langsung diinget-inget. Bar diinget kenek dipangan. Mergo pengiritan. Umpama botokan pindang, mambu. Mambu. Ya nang gak diinget. Kenek dipangan. Dipangan sak pindange. Pindange mbarno panganan bumbune tok. Lah terus pindange ya apa? Aja dipangan bumbono no maneh. Nek wis mari dibumboni, diinget maneh. Mari ngono dipangan. Aja dipangan pindange. Lah sing dipangan serempengen bumbune. Lah pindange? Pindange sampe ngenes. Awake sampe kuru. Motone kece sisih. Ketutupan bumbu. Jadi pengiritan. Iya. Botok opo ae kelan opo ae kudu diinget. Kudu diinget. Kuwi pengiritan ngesakno wong lanang. Iya. Supaya cukup ekonomine. Ngono. Ngono ku sapa? Bojoku dhewe.
berarti lah yo wong ngomongi gak luput teko awake dhewe to. Ya ra apa-apa conto api. Lah nek wong kene ya wong bembem kene nek jenenge botok telan ya sedina entek ora sampe dinget. Kowe jenenge pemboros. Kok iso iki judule nget-ngetan ora mambu. Ora mambu. Sing lagune ngene iki lho. Piye? Tuku ketan ning prapatan. Aku nerusno. Awakmu nerusno. Oke. Tuku ketan. Petuk cah edan gak kotangan mindur mindur kaya plembungan. Iki lagu apa emang? Alon to dise. Kate tuku ketan teko prapatan urung petuk ketan petuk cah edan. Lah cah edan kuwi bebas. Maksudnya bebas? Bah gak rokan. Bagak kotangan, bagak katoan, cahedan kuwi bebas. Karek betah sing nyawang apa uga. Umpama aku sing nyawang gak betah. Ya nang gage mule. Turu. Nang metuki bojomu. Ndoki ndoki. Kepeng. Oh, pokoto. Lah wong ngetan kok gajok metuki bojo bareng ngono. Lho, enak enco. Lagune kan gak ngono to Mas, sing ngene iki lho. Piye? Tuku ketan ning prapatan, balikan ning mantan, padha karo mangan jangan nget-ngetan. Heeh. Apa meh? Eh, Bang. Heeh, gak ono. Eh, gati heeh. Gati heeh. Langsung mangan nget-ngetan. Jangane nget-ngetan. Oke, monggo Mas Bro. Tuku ketan ning prapatan, balikan ning mantan, padha karo mangan jangan nget-ngetan. Asik. Tuku gelang ning pasar baru, duwike ilang gak sida tuku. Wis gak sida tuku ya pas kono ngglinding. Eh? Kok suka sio tuku ya apa sih? Lah kate tuku ya gak didoli ya gak nggo duwe. Lho, eh duwe e ilang digegem rasa mrucut ya. Tapi lagune kan sido tuku gelang. Lho sido ta? Sido. Oh, berarti wis temok duwe. Lih, sing ilangi duwe e sapa? Aduh. Kok iso kok ro duwe e ilang barang iku lho. Alon to dhisik. Bae lagune ngono kuwi. Lagune ngono iku mang, tapi gak tuku gelang duwe e ilang gak. Tetep tuku gelang ning pasar baru. Pacar menghilang cari yang baru. Ya nek oleh ayu. Lah nek oleh elek. Wis elek irunge pesek. Kulite ireng. Gusine ireng. Ilate ireng. Jane wong apa pitik cemane. Hepeng. Apa kudu? Lagu nget-ngetan iku gak enak ireng-irengane ngono iku. Om rusuh kuning. Ya ora atik merusuk kuning kok iso lagune kan gak ngono. Oh ngono. Bisa tabah. Oke, gak atik duwe ilang lho ya. Heeh. Tuku ketan ning prapatan, balikan ning mantan, padha karo mangan jangan nget-ngetan. Asik. Tuku gelang ning pasar baru, pacar menghilang cari yang baru. Ojo ngeroso awan dhewe lho nget-ngetan kok gedhi-gedhian sih Bang. Ya mbah wong wis kadung gedhi. Lho lagune iki nget-ngetan lha kok gedhi-gedhian iki lho. Lah sing ngajak gedhi-gedhian dheke lho. Sing gedhi iki apane? Gelange. Heh, gelange. Kok tuku gelang ku mang? Lho. Gelangmu mok 3 gram. Gelangku 3 gram. Gelange dhewe. Gelangmu piro? 2 jinah gram. Iku 2 jinah sih Bang. Lho, kuwi 2 jinah. 20 gram. Ya 20 gram. Ya mbok aku tuku rong jinah ya didoli ya. Onjane sing tuku kocelok. Terima kasih atas pengocelok kamu. Wong tuku gelang kok rong jinah gram kok. Dadi Bu tumbas gelang pinten gram, Pak? 20 gram, Bu. 10 gram, Bu. Sing penting ayo wujute. Gelangmu 3 gram mbok dol. Heeh. Dewe rong jinah gram. Sing 10 tak dol. Ijik 10 gram. Sing 10 digole gendakan.
gajido. Ini wis tuwek barang gendak-gendakan ae kono. Gajido. Delmu kaya. Ayo tuweke. Bisa ta gak? Oke, iso. Iso. Tapi ora gede-gedean lho ya. Gak. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nyet-nyetan sih tuku gelang ning pasar baru pacar menghilang ganti yang baru sih ojo ngeroso cilik hatimu masih banyak di luar yang ya dipateni. Lah kok dipateni sepeng? Jare nganget jangan. Lah nganget jangan gupo ditinggal ndelok dagelan warta. Ah omahe gak kobong teh. Wis omahe kobong jangane gosong. Kelangan akeh. Berarti kon iki nyanyi nget-ngetan tapi iso ngelingno warga. Ya iso sego to. Dadi hidup kudu dipateni. Sing dipateni kompore. Mergo kuwatir sore mang gawekno unjukan bapake. Ning kopi. Gawekno unjukan ibuke. Terus lali kompore gorong dipateni. Gubuh ndelok campur sari. LPG ning ngebros. Ngebros kobong dadi kebakaran. Kebakaran. Kon kok ngelingno kok iso sing pengen iki, Lek? Golek dhuwit. Tapi lagune kan gak dipateni ngono. Hidup kudu dinikmati. Jangan sampai kamu frustasi. Asik. Apalagi digendakku party. Gara-gara ngetan kok gajok-gajok kelon. Lah ya iki sambung ambek jangan nget-ngetan. Maksude gak dikeloni sing lanang kurik. Heeh. Seminggu eling anake. Balik mbaleni bojone. Kuwi padha karo mangan jangan nget-ngetan. Ngono lho. Dadi wong rumah tangga. Rumah tangga. Kesro. Nah. Terus sing lanang kurik. Sing lanang kurik lunga. Seminggu eling anake. Eling anake. Balik baleni bojone. Baleni bojone berarti padha karo mangan. Jangan nget-ngetan. Waduh, lah nek ngono ya sing rondo ae sing sregep nenget. Mpun gatekne Guto Warto diinget genya nek sing gak entek bokonge. Entek bokonge. Lah kompor mekan didoproki ya. Maksudnya sing dinget iku ora ibu rondone sing dinget ngono ora. Ya jangane sing serebet nenget ngono lho, Pak. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nyet-nyetan. Apa wis ra payu dak didol 1003. Apa wis ra laku dak ditumno kacamu. Apa wis ra payu awake rada kuru sampe-sampe iter berutu kok iso iter gemutru kene apa wis ra payu apa wis ra laku sampe-sampe sampean wani metu dalu apa wis ra payu apa wis ra laku timbang doi kone sembarang kok arep e koyo kebon ae aku yo gumun modelmu kone kenal e gorong lho kok wis wani ngono kon niku lho aja rame-rame ana cewek liwat kene ayu yo rupane dasar ireng yo kambine coba waspadakno apa sing ana dodo bentuke kok padha gedine sak klopo-klopo Piye?
Syukur. Aku bakul klopo. Eh? Aku gak omong. Awakmu mau ngomong apa? Aku nyanyi. Lah aku jarene bakul klopo. Lho caiki yo ganti wedi. Aku yo krungu. Lho iki lho kok nyelangkara modele. Nek sampean iki mangelana aku. Lho kok ngene iki lho. Jarene aku bakul klopo. Wong lanang kok kurang ajar karo wong wedok. Lapo. Ku toh. Lapo. Gak ada jadi ngelak-elak ku toh. Nanti lapo kan? Aku gak kuat. Lah kok gak kuat di lapo? Caiki ngregetno. Lah kok ngregetno sih, Bang? Kawedok siji mukrim. Heeh, terus lapo kok nyeneni aku kok aku diserondoli. Heeh. Mari ngono kok ugi-lugi. Ngono ku ayo padha karo nggugah asu turu. Lah kok nggugah asu turu asune sapa? Asu apa ya ponakmu iki kok. Lho kon rene mbek ponakmu ta? Walah goto kok mbok takokno e wong ponakmu melok terus. Mulane ta nek karo arek wedok iku ojo sembrono. Lah iki ora bakul klopo kok omong bakul klopo. Lah aku ya muring-muring sepek. Wong arek ayune ngene kok bakul klopo kok niku lho. Aku nyanyi kok. Lah masih nyanyi tapi nyinggung kono iku. Gedene sak klopo-klopo aku ora perasaan se. Cara rumangsa duwe. Siji mukrim kok nyelathu kok mepet. Wis mepet. Ugi-lugi. Ayo ponamu ngene iki gak kuat. Wis meneng sing sabar ae. Slamet kok to imanku kuat. Imane kuat ya. Alhamdulillah. Dodo. Dodo kuat. Wetenge paling. Weteng ya kuat. Lho lah sing gak kuat lan sanes-sanesipun. Merambat turun tusuk. Sanes-sanesipun iku sing endi ngono lho. Ya putune mbadok. Kon niku modelmu. Sampeyan sing nyidhek dhewe kok kadoan ae. Heeh, engko timbang golek perkara. Yen liwat aku kelingan. Lah nek lagu ngene ya iso lagu kae. Nate tak golere. Gantian ning caga kebak tulisan. Aku yo melok nang warna abang tondo kasih saya. Dewe Biyen tak nggo andum tresno, tak nggo andum. Lapo-lapo ngene nae ku to. Lah lapo sih, Pak? Dituki brutu eh. Joget iku goyang itik. Goyang itik apa ya tutu? Lah goyang apa? Goyang mentok. Apa goyang mentok wong senduk. Lah ngene iki gayo karek golek tarangan. Aku tak mau pitik ta. Kate ngendok bae modelmu kon niku. Wis aja ngajak aku nyanyi. Kon nyinggir nang minggir aja cedek-cedek minggir ya. Masa kemanten nek kubek jamu mang. Heh. Lah kate budal nang Yogyakarta kae kok kate jamu bareng kon niku. Maino daleme Pak Salim. Campur sarine Pak Munakir. Nek gak aku sehat aku wedi. Ngono lho. Heh. Nek gak sehat wedi. Dadi jamu ndok budal rene mang. Jamu ndok. Ndok pitik. Gak. Lah ndok apa? Ndok cecek. Entek 6 goto kolu sak ceceke. Mulane kon dijogeti karo arek wedok polamu kaya ngono kon niku. Modelmu kon iki. Cecek iko nek mlayu buntute tugel. Heeh. Ugi-lugi. Lah iya berarti sing pedhot iku buntute sing ugi-lugil. Lah mosok buntute cecek. Meringis dudu ana untune sak genteng-genteng iki kon. Nyuwun sewu ning derek tepat. Nggih, Mas. Namine sinten? Namine sinten? Name kula. Name kula Susi. Mbak Susi. Nggih, Mas. Dipun raketaken kula Cak Warto. Cak Warto. Pun enggak ada pacar napa derek? Kula ta, Mas. Nggih. Sampun, Mas. Pun enggak ada pacar. Nggih. Kok ta anu enggak ada WA ning?
WA? WA? Ya enggak ada ta, Mas? Ini enggak ada WA. WA kula nggih, sampean lebokten WA-mu. Lho, malah kebeneran, Mas. Sik. Jim-jim alon to dhisik. WA-ku sampean lebokno WA-mu. Iya, Mas, malah kebeneran. Kok ta? Lah WA-ku piye? Eh? Lah kok lebon-lebonan? Lah WA-ku piye? Lho. Lah kok kadung tak gowo. Nih, kon tak kok dhisik, kon duwe tagak WA. Kan duwe WA ta ga? Lho, WA ki yo duwe-duwenan. Ya iya to. WA. WA. Sampeyan duwe WA ya, Dik ya? Duwe, Mas. Lah, aku yo duwe, Mbak. Heeh. Oh. WA-ku lebokno WA-mu. Yo, Mas, tak lebokne. Eh, go to nunut gak iso. Nunut. Lah kok nunut ya apa sih? Wong WA kok nunut kali apa yo iso. Statuse kan dhewe-dhewe. Awak dhewe gak duwe WA. Lah duwe apa? Sing duwe bojoku. Oh, lah nek ngono, WA-ku cek dilebokno ngene WA-mu bojomu. Eh, rono, nah tak gandeng gegermu. Iki iki. Iki sing goto wong aku dhewe ora tau nglebokno. Seta, aku karo Mbak Susi nggih, Mbak Susi nggih. Iya, Mas. Sampeyan enggak ada WA to? WA. Nah, berarti kula nggih enggak duwe WA. Oh. Berarti wek kula sampean lebokno wek sampean. Iya, Mas. WA sampean. Heeh. Oh, bojomu yo duwe WA. Dan WA-ku cek dilebokno ngene WA-ne bojomu. Gak bojoku wis gak duwe kok. Wis tak buatno kali. Lah nek sampean kate nglebokno rono ya dhewek nunut nang. Lih, nglebokno kok nunut ya apa sih kon? Eh, timbang aku nek njobo dhewe. Lho, nek njobo dhewe ya apa sih karepku ya apa sih? Karepe, karepe piye ta sampean iki, Mas? Karepe ya apa? Lah, WA-mu kate mbolebono WA-mu. Lah iya lah iki duwe WA-ku, duwe WA. Ayo, sing dilebokno apa? Lho, maksudte piye alon to dhisik? Lho. Aku kok bingung, aku bingung. Lah bingung kok irunge disumpeti iki lho. Lah mesti bingung ayo otake kene. Bingung aku ayo ngono. Otake nang ndi? Nang kene. Lah ya otake ambir rene. Mulane ta. Maksudte WA-ku iku nomor WA-ku. Heeh. Oh, oh. Nomor WA-ku. Mas, nomor. Nomor WA-ku. Cek dilebokno WA-ne Susi. Heh, go to. Apa? Mang nomere ya yo katutno. Lah mang gatek nomor WA-ku lebokno WA-mu. Apa-apa? Apa? Apa sih apa? Apa? WA-ku. Terus lebokno WA-mu. Mah padha lanange kok. Mah. Mah. Le go to. Mah ora wis ora. Ora. Mau masih aku ya mau bisa ya lebokno tak WA-mu mau kena nek dipaksa tonyo bosok oh niku kene berarti wis ketinggalan jaman iki wis modern peng dadi WA ki nomor WA iki dimaksud WA ku nomor HP iku lho Mas ngono wis mulane wong HP lah terus karep sampean ya apa HP ku HP judul aku sing ora kepeta Mas HP sing ngungkal yo kok to. Lah iya. HP kandel kuwi gelem metu tapi nek dipenek. Nek gak dipenek yo mau metu mbak kuwi. Dadi ora kenek to Mas. Metune dipenek. Ngenteni dipenek. Dadi dipaksa yo. Nek dipenek yo terus brudut-brudut ngono. Apa iku? Yo tulisan ABC wi metu. Oh, SMS. SMS. Saiki nek maju maneh yo to gak iku sing ngene apa? Sing delok nang oh. Dilebono YouTube. Nah, kan? YouTube. Iya, Mas. Lho bae omong YouTube kuwi no HP. Ngono ku Mas no HP. Lah nek ngono sampean tak lebono Google. Lho, pun yang prei. Pesane munggah rame. Nggih, okay. Mas. Nggih, okay. Beres sampun. Nggih, Pak Blangkon. Ya ini Pak Blangkon. Wingi gak kereng ngono lho. Entek telung krat kok kereng. Cak Hepeng, berarti bengi iki acarane ayo diakhiri sak meneae. Mbok menawa nek kekurangan lan kesalahane wajib njaluk pangapura. Ayo diakhiri idina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Bapak Salim. Thank you.